Bismillahirrahmanirrahim. Kalau ini korban sampun nggih. Korban niku napa? Teng besar niku poso. Kados kala wingi kesunatan poso wonten wulan besar niku mulai tanggal 1 ngantos tanggal 9. Lek pun tanggal 10 niku berarti pun haram poso. 10, 11, 12, 13 niku mboten angsal poso. Ning lek mulai tanggal 1 niku pun mulai kesunatan poso. Puncake niku tanggal 9 Minjing berarti nggih. Minjing tanggal 9 sing diwastani Yaumul Arafah. Niku termasuk poso sunat sing ganjarane paling ageng. Kanjeng Nabi nate ditangleti ganjarane Yaumul Arafah niku dos pundi? Kanjeng Nabi dawuh yukaffiru as-sanah al-madiyah was-sanah al-atiyah. Jadi nglebur dosa setahun sing sampun kliwat lan setahun sing ajeng dugi. Iki lek poso Arafah Minjing lek dilampahi kanthi saestu dosa setahun sing wis kliwat di ngapura lan dosa setahun sing ajeng dugi. Niku karepe dosa-dosa sing alit nggih, dosa alit. Lek dosa ageng iki kedah taubat tenanan. Ya lek tarwiyah niki wau. Niku wau nggih sunat. Mulai tanggal 1 Dzulhijjah niku pun sunat. Ning sing paling ageng ganjarane Minjing pas dina Arafah. Lah sakderenge niku jadi sing paling ageng tanggal 9, langke sing sak ngandhape tanggal 8 niki wau sing diwastani Yaumut Tarwiyah, Yaumut Tarwiyah. Niku nglebur dosa 1 tahun. Lek Arafah niku 2 tahun, 1 tahun sing ajenge lan 1 tahun sing sak sampune. Tarwiyah niku napa nggih? Lek dawuh Imam Fakhruddin Ar-Razi diarani Yaumut Tarwiyah niku saking kata-kata rawa utawa rawiyah. Lek rawa yurawi tarwiyatan niku maknane mikir-mikir. Enten malih rawiya yarwa maknane seger. Jadi makna sing setunggal niku mikir-mikir, makna sing kedua seger. Sing pertama makna mikir, napa kok diarani tarwiyah? Dai Imam Ar-Razi niku teng tafsir niku enten 3 pendapat nih. Sing pertama niku riyen Nabi Adam kali Gusti Allah dipun perintah ken bangun Ka'bah. Akhire Ka'bah dibangun. Sak sampunipun Ka'bah dados Nabi Adam nggih nalurine menungso nggih. Sesuai kalih nalurine menungso niki tanglet teng Gusti Allah. Gusti tiyang niku lek mergawe biasane nek pun rampung niku enten upahe. Lah kula njenengan kengken bangun Ka'bah terus upahe napa? Dai Gusti Allah intaqtu lek awakmu gelem tawaf ngubengi Ka'bah setiap saubengan dosamu sing wis tau di ngapura Gusti Allah. Lah pitung bengan iki tiga-tiga. Terus Nabi Adam dawuh teng Gusti Allah, "Zid ya Allah, jenengan tambahi malih ya Allah." Karepe pun kula tok sing angsal maghfirah lek ngubengi Ka'bah. Terus di dawuh Gusti Allah, "Sok kabeh anak turunmu
sing mukmin sing gelem ngubengi Ka'bah ya tak ngapura dosane. Nabi Adam sik dereng trima, jenengan tambahi malih Gusti. Akhire Gusti Allah dawuh, wong-wong sing tawaf ngubengi Ka'bah tak ngapura, wong-wong sing dijalukne ngapura karo wong sing tawaf ya tak ngapura kabeh. Ana yang lek tawaf niku sunate di samping njaluk ngapura teng awake nggih njaluk ngapura teng lintu-lintune. Merga sing di ngapura Gusti Allah mboten namung sing tawaf tapi sing dijalukne ngapura setawaf nggih ngapura. Nah, Nabi Adam sak sampunipun bangun Ka'bah terus mikir-mikir kira-kira njaluk upahe nyang Gusti Allah apa ya. Niku pas tanggal 8 Dzulhijjah sehingga diarani tarwiyah dina mikir-mikir. Jadi mikir-mikir terus akhirnya Gusti kula upahe napa bangun Ka'bah. Diarani tarwiyah. Ini pendapat yang pertama. Nomor kali Nabi Ibrahim nalikane tanggal 8 Dzulhijjah niku ngipi beleh Nabi Ismail. Bar niku ngilir Nabi Ibrahim mikir-mikir. Iki ngipi apa iki? Ngipi kok beleh anak. Iki kok setan apa kok Gusti Allah? Ini pas tanggal 8 Dzulhijjah sehingga mikir-mikir. Terus binjinge tanggal 9 Yaum Arafah ngipi malih. Terus ngipi terus perasaane dikengken kali Gusti Allah kon beleh anake Nabi Ismail. Lah bar niku Nabi Adam lagi ngerti lek pancen niki ngipi sing tenanan. Mergo enten dawuhe Gusti Allah. Perasaane didhawuhi Gusti Allah. Nah, sehingga diarani Arafah, ngerti. Lek sing ngimpi pertama tasik mikir-mikir iki tenan kok Gusti Allah apa kok setan. Wong ngimpi kok kon beleh anak. Nah, ini diarani tarwiyah. Pendapat ketiga niku ndawuhaken tiang-tiang sing haji mulai zaman riyen sik zaman Nabi Adam lan sak teruse niku ketika dugi tanggal 8 Dzulhijjah niku wis mulai mikir-mikir engko sing tak dongakne sing aku ndonga sing tak jaluk nyang Gusti Allah niku apa? Mergo sesuke dina Arafah. Lah dina Arafah wukuf teng Arafah niku mandi-mandine donga. Termasuk wektu sing mustajabah, panggenan sing mustajabah niku pas tanggal 9 nalikane wukuf teng Arafah. Sehingga wong sing kaji niku riyen lek tanggal 8 wis persiapan, kok sing dijaluk nyang Gusti Allah niku napa? Wis mikir-mikir. Sesuk sing dijaluk apa? Sesuk wektu sing mustajabah nyang panggon sing mustajabah. Nah, sehingga 8 niku malah diarani tarwiyah. Enten kang dawuhaken tarwiyah niku dari bahasa rawiya yarwa maknane seger. Lek sing seger niku Dai Imam Ar-Razi dawuhaken riyen teng Arab niku kan napa niku angel nggih, banyu niku kan angel. Sehingga tiang-tiang Mekah selaku tuan rumah untuk menyambut tamu-tamu sing ajenge haji. Wong haji kan zaman Nabi Ibrahim mboten namung Islam tok. Niku tanggal 8 niku wis nyiapne banyu-banyu teng ajenge omah-omahe. Lalu tiang-tiang sing dugi teng apa Mekah niku dugine pas tanggal 8 Dzulhijjah. Lah sehingga mereka bisa menikmati hidangan-hidangan sing disiapne penduduk Mekah, banyu-banyu lan sak teruse sehingga bisa makan ngombe ngantek seger. Nah, sehingga tanggal 8 niku diarani
tarwiyah dina seger. Sebagian malih tanggal 8 niku mboten namung ngombe tok, tapi nggih nggawa persiapan nggih mengke dibeto teng Arafah. Boleh teng Arafah niku kan panas jaman riyen, mulai sakniki kan pun enten tenda-tendane penak. Jaman riyen kan mboten enten tenda-tenda, dadi nggih lek wayah awan ya entak-entakan panas. Nah, sehingga kabeh njupuk banyune niku teng Mekah, nggawa banyu nggih persiapan mungkin dibeto teng Arafah. Nggih kesegeran supaya mungkin teng narikane teng Arafah mboten terlalu kepanasan, mboten terlalu ngelak. Nah, sian diarani tarwiyah. Nah, tanggal 9 ne diarani Yaum Arafah. Jadi enten Arafah, enten Arafat gitu ya. Jadi tulisannya ini enten ain ra fa alif tak celeret yang Arafat. Enten sing ain ra fa langsung tak marbuto Arafah. Lek Arafah niku dinane Yaum Arafah. Lek Arafat niku tanah Arafah niku namine Arafat. Tanah ini jenenge namine Arafat. Lek dinane niku namine Yaum Arafah. Niki diambil saka kata-kata Arafah niku maknane ngerti, paham. Nah, napa kok diarani paham? Lek tanah niku nggih, tanah niku Arafat niku enten kang dawuhaken riyen pertemuane kenale Nabi Adam eruh kalian Siti Hawa. Nalikane didukne ing swarga, menurut riwayat Nabi Adam didukne teng daerah India mriku. Dewi Hawa didukne teng Jeddah Saudi. Kan golek-golekan gak ketemu-ketemu. Nek manungsa yang namung kali niku tok. Terus ketemu nih teng tanah Arafah niku. Yang mulai kenal teng niku. Iki kok kaya Dewi Hawa, ya mungkin kaya Nabi Adam. Sakire roh. Nah, sehingga tanah niku diarani Arafat. Lah dina pertemuan niku diarani Yaumu Arafah, dina perkenalan. Iki sebagian dapat ngoten. Enten kang dawuhaken diarani Yaumu Arafah, dina Arafah, dina pengenalan. Riyen Nabi Adam nggih dipun perintahaken ritual haji. Mungkin nggih hajine mboten sami kalian sakniki. Nah, nalikane diulang kalih malaikat Jibril ritual haji. Nah, pas tanggal 9 niku malaikat Jibril ngendika hal arafta, wis paham apa urung? Terus Nabi Adam jawab, "Na'am araftu." Nah, sehingga dina niku diarani dina Arafah. Sebagian dawuhaken Nabi Ibrahim niki pas diwarai carane haji kalih malaikat Jibril niku nggih pas tanggal 9. Terus nalikane wis selesai lek mulang tanggal 9 malaikat Jibril ngendika kados ngendikane riyen teng Nabi Adam, hal arafta, wis paham apa durung? Nabi Ibrahim jawab, "Na'am araftu." Nggih kula weruh. Nah, sehingga dikenal dina Arafah. Itu diantara beberapa pendapat napa niku sing ndawone napa kok diarani Yaum Arafah. Bahkan nggih terkait mimpine Nabi Ibrahim niku wau tanggal 8 mikir-mikir, tanggal 9 lagi ngerti tenan lek niku dawuhe Gusti Allah. Lah niku pancen ngipi tenanan saking Gusti Allah. Nggak diarani Yaum Arafah. Pun kalau ini hadise dugi pundi. Wan Umar bin Khattab lan den riwayataken saking sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Ini termasuk di antara napa niku khalifah sing nomor kalih, khalifah nomor pindah sahabat Abu Bakar, nomor kalih sahabat Umar. Dan ulama Ahlussunnah wal Jamaah sepakat bahwa
umate Kanjeng Nabi sing paling utama niku sahabat Abu Bakar, nomor kalih sahabat Umar Ibnu Khattab. Sahabat Umar niku asale napa nggih seorang jagoan nggih. Riyen teng Pasar Ukat. Riyen teng Arab namanya Pasar Ukat. Niku jagoane niku Sayyidina Umar. Sehingga Kanjeng Nabi nanti ndonga mergo kuat rasa nggih cerdas. Sehingga Kanjeng Nabi ndonga, Allahumma izal islama bi akadil Umarin. Gusti mbok yo Islam niki jenengan jadikan sebagai agama sing jaya melalui salah setunggale Umar kalih. Riyen enten namine Umar bin Khattab, enten namine Amr ibnu Hisam. Amr ibnu Hisam niku Abu Jahal, nggih akadil Umarin. Sahabat Umar niku usiane sak ngandhape Kanjeng Nabi. Lek Amr bin Hisam niku sak pantaran Kanjeng Nabi. Amr bin Hisam niku tiyange nggih jagoan, pinter, cerdas. Mulane dijuluki Abul Hakam. Julukane niku lek teng Arab riyen Abul Hakam. Bapake kebijakan. Bapake kecerdasan. Mergo pinter, cerdas, sangat disegani. Jadi ngeten nggih. Suku Quraisy niku kan mbambahe dhuwur. Teng ngandhap mengke enten Bani Abdi Manaf sing nurune Kanjeng Nabi, enten Bani Makhzum. Niki sami-sami Quraisy. Bani Makhzum niku diantarane sing nurune Bani Makhzum sahabat Umar bin Khattab, Abu Jahal, Khalid bin Walid niku Bani Makhzum. Niku tiange hebat-hebat kan. Nah, Bani Makhzum kali Abdi Manaf niki napa nggih? Kados enten persaingan. Riyen Mekah kan dados pusat ibadah. Lek enek wong-wong sing napa niku teng Mekah niki kali Bani Abdi Manaf niki dijamu. Jor-joran jamu. Menjamu memberikan jamuan lan sakjane. Lah Bani Makhzum nggih moh kalah. Engko lek enek wong niku ya melok-melok menjamu. Ning penguasane Bani Abdi Manaf. Ketika Abdi Manaf niku bisnisnya sukses, Bani Makhzum nggih sukses saingan. Terus tiba zaman Kanjeng Nabi niki Abdi Manaf duwe Nabi Muhammad. Bani Makhzum duwe Amr bin Hisam tok, Abu Jahal, Abu Hakam. Kecelik padha hebate, padha pintere. Sakderenge dadi nabi, Nabi Muhammad pun angsa julukan Al-Amin, orang yang terpercaya. Mergo gak tahu ngapusi kecilik, menyelesaikan pembangunan Ka'bah sehingga dijuluki Al-Amin. Gak suwe turunan Bani Makhzum Amr bin Hisam oleh julukan Abdul Hakam. Mergo saking cerdase pintere. Jadi wong loro niki pancen ket enom niku pun apa? Pun dadi ikon. Muhammad niku ikone Abdi Manaf, Amr bin Hisam niku ikone Bani Makhzum. Nah, Bani Makhzum sing terkenal kali niki Umar bin Khattab kalian Amr bin Hisam. Padha-padha hebate. Nah, Kanjeng Nabi ndonga. Lah dongane Kanjeng Nabi niku nggih aneh. Dongane kok Gusti Islam dengan kuwatne salah sijine mawon. Dongane Kanjeng Nabi mboten loro-lorone mboten. Tapi Kanjeng Nabi ndelalah dongane kok salah sijine jenengan paring hidayah mlebet Islam saged muat dateng Islam. Nah sing dipilih Gusti Allah ndelalah Umar bin Khattab. Akhirnya mlebu Islam. Lah Amr bin Hisam tetap kafir. Ada musuhi Kanjeng Nabi. Memang kemudian persaingan terus, enten persaingan. Kanjeng Nabi Al-Amin, Abu Jahal, Abul Hakam, bapak kecerdasan, bapak kebijakan. Ning kali wong Islam dijuluki
Abu Jahal. Mergo ya sak pinter-pintere orang mugu Islam jenenge Bangka Bodho. Ini julukan sing kontradiktif. Lek teng zaman jahiliyah wong kafir njuluki Abdul Hakam, wong Islam Kanjeng Nabi njuluki Abu Jahal, bapake bodho. Lah wong pinter cerdas kok ora gelem iman. Ini jenenge bodho ae. Bapak nate enten tiang putri niku sing mlebu Islam dipaksa kon kafir kali Abu Jahal gak gelem ngantek disuduk niku mulai zubure niku disuduk karo tombak Abu Jahal. Padahal wedok tuwek. Sehingga kalau Kanjeng Nabi dijuluki Abu Jahal iki mbae wong bodho. Wong wani kok karo wanine kok karo wong wedok tuwek. Ora gelem balik kafir kok ngantek dikon akhirnya terkenal julukane Abu Jahal. Nah, sahabat Umar niki sing angsal hidayah mlebu Islam. Mungkin akhirnya jadi khalifah sing kedua gantosi sahabat Abu Bakar sing dikenal sebagai khalifah sing paling adil sehingga dijuluki Al Faruq ya. Al Faruq pembeda antara kebenaran dan kebatilan. Bainal haq wal batil. Menurut riwayat ya, Sayyidina Umar menika lek bengi senengane nangis. Ibadah nangis. Pas zaman jadi khalifah. Terus ditangleti kali keluargane. Jenengan kok nangis ya apa? Ben bengi kok nangis saya. Jenengan jadi presiden kok bengi kok nangis saya. Jawab Sayyidina Umar, lek aku bengi keturun ya awakku ra iso ibadah. Lek awan aku turu rakyatku sing tersia-sia. Sehingga aku susah. Awan yo gak iso turu, bengi gak iso turu. Lek awan aku keturun kok rakyatku tersia-sia. Lek bengi aku keturun, awakku sing tersia-sia gak iso ibadah. Iki bendina nyambat nyawa. Nah, kiambae niku termasuk napa nggih sing rintis pemimpin blusukan teng rakyate. Jadi sahabat Umar niku lek bengi senengane bengi to esuk niku blusukan teng rakyate. Endi sing perlu sing kebutuhan dipenuhi. Kadang kiambae niku nyamar. Kowe nyamar rakyate ditekoki. Cara lurahe kene iku piye? Adil apa ora? Wong wali kotane daerah iki adil apa ora? Iku rakyate ditekoki langsung. Kok lek enek sing gak adil, seneni karo saya. Panggake dipecat. Wis senar modele ngoten. Ah, suwi sinten kiambae niku nate. Pas teng griyane, kiambae kan tiange gedhe rasa. Setan mawon wedi karo setan. Riyen riwayat niku Sayyidina Umar niku lek lewat mlebu teng kene griyane Kanjeng Nabi, tiang-tiang putih sing teng mriku niku wis ndelik kabeh. Moko Sayyidina Umar niku teges, nek salah mesti langsung dielekne. Ya wong setan niku mesti nek kan Sayyidina Umar wis ndelik ngono. Engko nek klirune langsung di. Nah, piye waktu dadi khalifah nate kiambae niku turu mlumah ngoten niku. Teng dhuwure niku putu-putune karo nggih pernahe putu napa cilik-cilik niku padha guyon numpaki Sayyidina Umar. Teng dhuwure wetenge enek sing teng gulune enek sing anu wis. Terus enten setunggal penguasa wali kota bawane pas ajeng sowan. Ero Sayyidina Umar ngoten niku kaget. Sayyidina Umar wong sing rasa, gagah. Kok cah cilik-cilik padha numpake nyang dhuwur, awake dhuwur wetenge guyon ngoten niku piye. Gusti kok kiambae wira sing mboten penak. Iki presiden kok karo cah cilik nggih dolanan. Akhirnya Sayyidina Umar semerap. Bar salam akhirnya semerap. Nyapa? Kok kowe nyawange? Kula ngumun jenengan lho.
jenengan presiden dikenal tegas, cah cilik kok numpak-numpaki tengene jenengan, kok gak duwe wibawa. Lah lek awakmu piye? Kula niku piyambake wali kota. Lek mlebu omah nis anak-anakku wedi kabeh. Wong kula teges. Kali Sayyidina Umar langsung dipecat. Jawe Sayyidina Umar, "Lah lek anakmu dhewe wedi, nah rakyatmu piye lak tambah wedi. Nah lek umate Muhammad ae wedi karo awakmu, terus piye kon iso duwe welas nang umatmu? Piye kon iso adil kowe? Wong kabeh wedi awakmu. Kabeh ra iso berpendapat." Nah ora nek napa niku bawah-bawane niku kok sing mboten adil, gak iso ramah karo rakyate, wis dipecat. Ini sifatnya Sayyidina Umar niku. Nah di antaranya hadis yang diriwayatkan niki. Qala sami tu murmu sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu ingkang dawuh sapa Rasul. Innamal a'malu binniyat. Aing mesne utawi sae pira-pira amal iku binniyati den gantungaken kelawan pira niat. Kalau ini sampun kula terangaken maksudnya innamal a'malu binniyat cara madzhab Syafi'i. Amal-amal niku sing butuhne niat kok mboten diniati berarti mboten sah. Sehingga niat menjadi syarat bagi setiap amal. Wa innama likulli mri'in ma nawa. Ing mesine iku tetep kedue awakan mau te perkara nawa kang niat sapa mri'in. Bagi seseorang apa yang dinaniati. Niki maksudnya terus pundi? Enten kang dawuhaken maksude wa inna malikul limri'in manawa iku bahwa amal yang dilakukan membawa madorot ataukah membawa manfaat sesuai kalian niate. Karepe lek niate apik amal iku ya membawa manfaat, lek niate elek amal iku nggih mbawa madorot. Nah ini wa inna malikul limri'in manawa. Sehingga dipun ceritakan wonten setunggal kakak beradik, sing setunggale niku ahli ibadah, sing setunggale ahli maksiat. Manggen wonten setunggal panggenan, omahe tingkat. Sing masih niku ahli ibadah manggon yang dhuwur bendina ibadah, puluhan tahun ibadah. Sing adike manggon yang ngisor puluhan tahun maksiat terus. Suwi dinten setan niku nggodha teng masih sing ahli ibadah, sing bendina ibadah. Delon to awakmu kuru pucet ibadah terus. Adikmu delon, ketok bendina bungah enak, ceria. Kowe ora pengin njajal sekali-sekali ku maksiat kaya adikmu. Engko kan taubat iso. Kowe ibadahmu wis puluhan tahun. Kan yo ganjaranmu wis akeh. Cara kowe nglakoni dosa paling saidik, mbok tobati ya wis ilang. Tapi paling ndak kan kowe iso ngrasakne enake donya. Nah, pas wektu niku adike niku pas bar mendem. Wong mendem lak ora sadar. Sampai mlaku tiba ndase niku nyang nggon kotoran-kotoran tletong. Mbok mendem. Lah pas niku sadar. Aku wis puluhan tahun apa iku puluhan tahun maksiat. Dosa terus gak karu-karuan. Masku wis puluhan tahun ibadah. Kok penak men masku ganjarane akeh. Wis aku tak njajal melok-melok masku tak ibadah. Lalu ki ambake raup wudu munggah. Mase wau medun king dhuwur. Delalah pas tengah-tengah medun kepleset nibani adike pas munggah. Wong loro akhirnya mati. Teng akhirat sing masih digiring malaikat didepne neraka azab, sing adike didepne swarga. Mergo sing masih senajan ahli ibadah puluhan tahun pas mati pas niat arep elek. Medun mau dalam rangka pengen jajal maksiat. Sehingga niatnya pas niat elek. Cara mati pas mati suul khotimah.
adi sing puluhan tahun maksiat pas mati pas niat apik. Niate arep melu-melu ibadah kaya masih pas sadar. Sehingga matine pas mati husnul khotimah. Malah diarani wa inna malikul limriin manawa. Madorot utawa manfaate amal sesuai karo niate. Lek niate apik dadi apik, niate elek dadi elek. Niki amale padha, sitake munggah mlaku medun. Amale padha. Ning sitake niat apik, sitake niat elek. Nah, sing niat elek ya dadi madorot, sing niat apik ya dadi manfaat. Niku namine wa inna malikul limriin manawa. Enten kang dawuhaken wa inna malikul limriin manawa niku amal niku kan enten sing wajib. Wajib lek dilakoni oleh ganjaran, sunah lek dilakoni oleh ganjaran. Haram lek dilanggar ana siksa. Enek amal sing sipate mubah, dilakoni nggih mboten enten ganjarane, ditinggal nggih mboten enten dosane. Ini koyo mangan. Wong mangan niku ya ora enek ganjarane. Ora mangan ya ora apa-apa, ora dosa. Pokok ora sampai madharati awake. Mubah. Elek piyambake mangan niate ben kuat ibadah, mangane dadi enek ganjarane. Niku namine wa inna malikul limriin manawa. Barang sing mubah niku lek diniati malih dadi ganjaran. Wong turu niku mubah, turu ya ora enek ganjarane, ora turu ya ora enek dosane. Ning lek ki ambake turu niate, ngene bengi ndang turu niate engko ben subuh ora qadha. Ben iso jamaah subuh, turune malih dadi ganjaran. Turune malih dadi ibadah. Niku namine wa inna malikul limriin manawa. Enten kang dawuhaken wa inna malikul limriin manawa niku terkait kalian sumpah. Tiang niku lek sumpah ketika sumpahe umum tidak menyebutkan waktu utawa tempat, maka yang menentukan adalah niate. Mane ngeten. Wallahi aku ora bakal omong karo Zaid. Niku lek sampai omong kan enek kafarote. Kan umum. Tapi lek nalikane sumpah kiyambake muni ngeten. Teng atine, wallahi demi Allah aku gak ngomong Zaid ning atine sedina ae. Engko berarti lek wis bar sedina wis ora nglanggar sumpah. Utawa wallahi demi Allah aku ora bakal ngomong karo Zaid. Ning teng atine nyang omah. Lho berarti lek di luar omah mungkin mboten nglanggar sumpah. Sing nentokne niat niku ane wa inna malikul limriin manawa. Sehingga teng kaidah fikih enten al khalfu ala niyatil khalif la ala niyatil mustakhlif. Sumpah niku sing nentokne ya wong sing sumpah, ora wong sing nyumpah. Lek sing nyumpah duwe karep, sing sumpah duwe karep, sing dimenangne sing duwe sing sumpah, mboten sing nyumpah. Riyen Mbah Maimun Sarang almarhumlah niku nate cerita. Wekdal kiyambake mondok teng Lirboyo, iki tasih umur 14 napa gangsal 18-an. Lah iki kiyambake pun alim. Nah kiyambake niku bolak-balik metu king Lirboyo, perlu metu king pondok. Nah keamanan mboten wani nyepeng. Mergo Mbah Maimun kan Gus Ageng, putrane Mbah Supir Sarang. Lah keamanan-keamanan ini mboten Gus, dadi cara nyekel kan gak wani. Akhire keamanan dilaporne teng Mbah Yai Marzuki. Wekdal niku kiyaine tasih Mbah Yai Abdul Karim Mbah Yai Sepuh. Mbah Yai Marzuki pun dadi mantu niku ning dereng dados kiyaine teng Lirboyo. Nggih, dereng dadi kiai utama. Atasane keamanan niku Mbah Yai Marzuki riyen. Dilaporne. Wah, namanya Gus Maimun niku bolak-balik medal. Akhirnya kali Mbah Marzuki ditimbali. Terus kalau Mbah Marzuki ditangkleti. Wis ping pira kowe metu pondok gak izin?
Mbah Maimun niku ngendikane wallahi tasik sepindah yai. Kali ngono iki wis pisan ya wis lek ngono wis. Aja dibaleni lek. Dirose Mbah Maimun, aku gak ngapusi, muga nyang atiku sepindah sing konangan. Oh nyang kaidah fikih kan al khalfu ala niyatil khalif la ala niyatil mustakhlif. Niat niku sing nentokne wong sing sumpah, ora sing nyumpah. Aku muni wallahi tasik sepindah ning teng atiku sing konangan. Wa inna malikul limriin manawa. Wong lek pintere pangkah di alasan. Jadi wong lek pinter sak laku-lakune pangkah bener. Engko ketoke ora bener ning pangkah bener. Engko didasari ilmu. Ya nek hadise wa inna malikul limriin manawa. Enten kang dawuhaken wa inna malikul limriin manawa niku menawi tiyang boten nglampahi sebuah amal keranten enten uzur nanging kiambake niat umpama boten enten uzur kiambake nglampahi niku tetep angsal ganjarane. Maneten jamaah kiambake boten jamaah mergo lara. Pas lara kiambake muni, Gusti upama kula boten lara mesti kula jamaah. Lah niku senajan boten jamaah nggih tetep angsal ganjarane jamaah. Wa inna malikul limriin mana. Tiang niku lek haid nggih nifas mboten angsal salat. Udzur ka salat. Lek pas udzur ngoten niku kok kiambake niat Gusti umpama kula niku mboten haid mesti kula salat. Kok niat ngoten niku teng atine niat kuat lho nggih, punya keinginan kuat. Gusti umpama kula niku mboten haid mesti kula salat. Niku senajan mboten salat tetep angsal ganjarane salat. Ngene wa inna malikul limriin manawa. Jadi kathah maknane kathah. Jadi teng kitab-kitab kan didhawuhaken nggih. Enten minjing pas dina kiamat enten tiyang sing nrimo buku catatan, nrimone niku nggih tangan tengen. Lek nrimo buku catatan amal ngangge tangan tengen niku berarti alamat pena. Iki alamat bahagia, alamat bejo. Terus bukune dibuka. Bahasan diwaca niku akeh catatan amal sing kiambake mboten ngrumangsani nglakoni. Teng mriku enten catatane haji bolak-balik, umroh bolak-balik, bangun masjid bolak-balik, bangun madrasah bolak-balik, sehingga kiambake bingung. Iki buku catatanku apa duduk? Seneng tang bingung, seneng mergo oleh catatane niku isine apik, tangan kena. Ning gumun. Gumune kok isine catatan gak tau nglakoni. Kok gek-gek iki duduk buku catatan, gek-gek malaikat kleru lek muwehne. Akhire diwanekne tangan teng malaikat. Malaikat niki leres buku kula, iya iku catatane bukumu. Lah kula niku mboten nate nglampahi niki, sekarang malaikat ditanglete Gusti Allah. Gusti niku kok teng mriku catatane kathah amal-amal sing tirosine mboten nate nglampahi teng donya. Sekarang Gusti Allah didhawuhi, kowe apa gak kelingan nalikane nyang donya ketika tanggamu budal haji, kowe melok ngeterne, terus kowe batin yang ati, ya Allah, upama kula jenengan paringi rezeki kados tangga kula niki mesti kula berangkat haji. Tangga umroh kowe ya melok ngeturne. Kowe ya muni, ya Allah, upama kula jenengan paringi rezeki kados tangga kula mesti kula nggih budal. Nalikane yang kurane bangun masjid kowe ya batin, wong kowe melarat dhewe, niku tiyang sing melarat dhewe sak desa. Kowe mbaten ya Allah, tangga-tangga kula padha iso melok urunan. Kula mboten gadah napa-napa. Wong kula gadah niku mesti kula nggih melok bantu. Yaiku catatane amal. Nah niku namine wa inna malikul limriin mana. Gusti Allah niku Maha Rahman. Gusti Allah niku Maha Rahim. Sing dituntut niku ya wong sing duwe. Lah sing mboten duwe wis pokoke iso duwe karep apik karo Gusti Allah wis dicatet kaya wong sing nglakoni barang apik. Ngono wa inna malikul limriin mana. Nggih, wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.